Kue wombo aruko namidana kodore nario omoeratsu tatsunohi yang baju merah jangan sampai lolos siawa siwa cerewet kumono uweni. Untune loro, Du. Lah, nyapa ora mbokae duit? Lah ya biasane nak sirahku ngelu ngeti duit ki yo mari jajal iki tak templeki duit pipiku nak menawa untuku mari, Du. Ya salah, Om. Lah terus piye? Ya, duwete mbok nggo tuku obat lagi bener iso mari. Oh, no. Berarti salah iki. Heeh. Ya terus piye iki? Tuk obat. Ha, timbang gue tuk obat kan aku wae. Ayo, Jo. Ya lah gue tuk obat ayo. Ya, gue sih Ya salah, Om. Dari sini aku nak